A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya' wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma babi barang jatuh mengkopo ma fi kafaratil fitri ing dalem tebusane mokel fi Ramadhana ing dalem bulan Ramadhan. Haddatsana Nasr bin Ali al-Dhami al-Jahdhamiyyu wa Abu Ammar wal makna wa ta'na ni hadis iku wahidun siji wal lafdu talafati hadis iku lafdu Abi Ammar qala dawu sapa Abi Ammar lan Nasr bin Ali akhbarana Sufyan bin Uyainah tani Zuhri an Humayd bin Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa anhum ajma'in kola dawa burero kata tumekahu inga burero soporo kata tumekahu ing kanjeng nabi soporo julun wang lanang fakola mongko ngucap rojul ya rasulallahi duh kanjeng nabi duh kanjeng rasul halak tu hancur sopeng sun kola nabi wa mautawi apa iku ahlakan dadekno hancur apa maka ing siro. Kola rojul wakok tunjima ingsun alam ro'ati ingatasi buju wadon ingsun fi Ramadhan ing dalam bulan Ramadhan. Kola dawu kanjeng nabi hal tas tati wanoto kuasa siro antuk tiko ing yanto merdeka no siro rokobatan ing budak. Kola rojul lamboten nabi kola nabi fahal tas tati ana ta kuwasa sira antasumain yen ta poso sira sahra ini ing rong wulan mutatabiaini kelawan nuli-nuli mutatabiaini kang nuli-nuli kala rajul lamboten nabi kala nabi fahal tastati ana ta kuwasa sira antut imayan ta paring mangan sira sitina ing swidak apane miskinan wong mlarate. Kola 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 ngucap rojul lamboten nabi kola dawu nabi ijlis lunggu sira wis tenono wis gak kuat merdekakno budak poso rong wulan yo gak kuat bayar 60 orang miskin yo gak kuat ngono kober-kober ngelakoni ngono mbek bojone Ramadan Ramadan. Fajalasan nuli lungguh sapa rajul fa utia mongko den tekaaken sapa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi arokin kelawan sak kranjang fihi kuwi dalem arok tamrun te kurma delalah ada sahabat yang bawa sekranjang kurma. Wal arok utai maknane arok iku al-miktalu takeran adohmu kang gede. Kola dawuh kanjeng nabi ta sodak sodako siro bihi kelawan tamer. Ya iki wis iki rezekimu anak soleh hari iki. Iki kon mulih sedekah no nanggone fakir miskin gawe bayar 60 orang miskin dadi kafarat tebusan kamu jimak pada siang bulan Ramadan. Faqala ngucap rajul ma bainala baitaiha ora ana iku ing dalem antara gunung loro ne Madinah sapa akhadun utahadun utai wong suici afkara kang luih melarat miniatine bang kita. Disedekahkan ten wong melarat nabi. Ya 60 orang miskin iki kabeh no. Lha ten mriku mboten enten tiyang melarat, nggih sing melarat kula niki. Faqala dawuh
Abu Hurairah fadhohika mongko buceng guyu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abadat sehingga katon apa an ya buhut gigi taringe Kanjeng Nabi. Awakmu iki anjane. Kala dawuh Kanjeng Nabi, fakhut mongko ngalapo sirahu ing kurma, fa'at im mongko paring mangano sirahu ing tamer ahlaka ing keluarga sira. Ya wis gon mulih kena keluargamu. Iki gak kena ditiru le. Sampeyan sapa kate sedakon nang awakmu? Rezeki ya iki jenenge. Ya kejadian mek pisan iki tok zaman Kanjeng Nabi iki. Mari ngono ya gak ono. Qala Imam Tirmidzi wa fil babi za ing dalem bab An Ibnu Umar wa Aisyah ta Abdullah bin Amr qala Abu Isa hadis wa Abi Hurairah ta iku hadisun hasanun sahihun. Wal amalu ta ing lakoni ala hadal hadis ing ngatasé ki hadis inda alil ilmi. Mungkin para ulama fi man ing dalam nerang nawang aftara mokelman fi Ramadhan ing dalam bulan Ramadhan mutamidan hale sengaja min jima'in sebab jima' wa amma manana pun taiwang aftara kang mangan sopaman mutamidan hale sengaja min aklin sebab mangan ausur bin atawa minum. Baina ahlal ilmi mongko satemene para ulama iku qadih talafu teman-teman sulayan ulama fi dalika ing dalem mengkono akal. Faqala badu malaihi ku wajib ing ngatasi wong alqaf alqadha utai ngodoi wal kafaratu lan bayar tebusan. Wasabahu lan padha nyerupakaken sapa badhum al aklang mangan wasurbalan minum bil jima'i sebab jima'. Jadi hadis ini berbicara tentang wajibnya membayar kafarat karena siang hari berbuka karena jima. Nah, ulama berbeda pendapat. Sebagian ulama walaupun makan minum disamakan dengan jima gitu. Wa huwa taqul ku qaulu Sufyan ats-Tsauri wa Ibnul Mubarak wa Ishaq. Pakola dawu sapa baduhum sebagian ulama alaihi kuwi ngatasé wong alqadha utawi qadha wala kafarata lan ora ana tebusan iku maujud alaihi ngatasé wong. Sebagian ulama yang lain menyatakan makan minum beda dengan jima. Jadi untuk makan minum ndak wajib kafarat, hanya wajib bayar qadha saja. Li annahu krana satemene kelakuan iku nama dzikira angin pastine dituturane Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al kafaratu bayar kafarat fil jima ing dalam jima walam tulkar lan ora dan sebutno apa kafarat anhu sangka Kanjeng Nabi fil aklin dalam mangan wasur bilan mumbi wa qalu dawu ba'duhum sing nomor loro layus bihu ora iso dilayus bihu ora nyerupani apa laklu mangan wasur bulan ngombe al jima'a ing jima wa huwa taqauliku qaulu Syafi'i wa Ahmad. Jadi menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad kalau berbukanya karena makan minum ya enggak wajib kafarat sebab makan minum enggak bisa disamakan dengan jima. Jan iki kenemenen wonge ngono Kang maksude. Lesu-lesu jek kober ngadeg kae, he. Manusia istimewa iki ya, he. Padahal kan hadisnya fa man lam yastati fa alaihi bisyam kan bisaum. Nek gak kuat nikah, he. Tapi jek sahwate gedhe poso, kan ngono. Ha itu kon poso iku fa innahu lahu wijak dadi obat. Ha iki gae poso-poso jek kober. Wong Arab Kang. Enggak usah jamu wis kuat wong Arab. Iya, turunane unta. Unta itu jalan bermil-mil ndak ada masalah. Awake dhewe jalan tekok kene nang Mojosongo menggos-menggos pisan. Pengarap gak usah car free day.
Bendino ya Car Free Day. Padang pasir. Terus gini Kang, sampean itu kok wis entek kabeh kegiatan madrasah ya? Bagian sudah habis, bagian terus habis apa ki? Kaflah biasanya utlah ya. Lah cita siki wis utlah sak mono suwene. Mareng ono utlah maneh. Engko Idul Adha utlah maneh. Piye nake? Mosok utlah-utlah terus. Nok pondok ae ngaji ngono piye? Hah? Aku terus terang sakno bapakmu le. Kan nek sampean mulai itu kan butuh biaya banyak lagi kan ya. Oh, harus bayarnya lunas, gak lunas melas nok ngene kamar dhewe. Kaya wong gak kanggo, gak diakoni wong tuane. Terus engko nek wis nang omah ya ngono kuwi. Bapak awan isuk sore bengi dulunan HP ya, wong tuane sampe muring-muring terus ngono. Ya kan? Ya iya. Ngelupi kula. Jadi piye mbuh ya enake iki. Aku dhewe cek grunde penyelesaian. Nah ini sebelum haflah Kang. Panitia haflah. Ada enggak panitia haflah? Wujud. Di schedule Kang. Jadi ini kan sudah saya borongkan nih ngechat semuanya yang luar ke Pak Tukang. Sampean mulai hari Jumat tuh wis gak ono kegiatan ya. Sekolahnya dicat dhewe tapi sesuai dengan apa? Kelasnya masing-masing. Kelas 6 yang ngejar kelas 6, kelas 5, kelas 5, kelas 3, kelas iya, ngono ya. Engko di lomba kan yang terbaik mana lomba kedua lomba kamar sama lomba kelas ya nah, double zaman kewajibannya tapi zaman nggak bisa mengeluarkan dana zaman minta ke Yuski atau Ustadz Subhan cetek lo kang maksudnya tukunet cet kuas zaman butuh tenaga dok ya. Cek ganteng ngono, cek engko apa haflah iku wis mening-mening ayu ngono. Eh, kan nek mari dicat ngene ayu kan. Eh? Ya, gitu ya. Ya, engko di ustaz-ustaz kok nilai. Ustaz-ustaz kok nilai mana yang terbaik engko diumumno nang nggone haflah. Panitia haflah suruh nganggarkan hadiah apa? Mbuh, hadiah sendal jepit kualik mbok yo mbok kerupuk sak renteng ngono ae dadedus ngono gak ketara ae ya sing penting kan namane ya kan ya yang penting namanya kelas ini yang terbaik kamar ini yang terbaik lah kamarnya ini juga gitu sesuai dengan kan ada ketua kamar nah ketua kamar yang membawai anak buah dicat sendiri-sendiri catnya minta ke Yuski atau Ustadz Subhan ya wes pokoknya aku ndelok melaku mari khaflah atau saat durungnya khaflah itu aku melaku rene itu wes ngaji wes ayu kabeh selain penduduknya ojo ayu ngawur. Ya kita usahakan nanti libur juga habis apa? Habis Idul. Jadi gini Kang, ini kebijakan saya ini ya, kebijakan saya. Nek sampean ambil liburan habis haflah, berarti nanti
liburan pas Idul Adha sama ndak boleh pulang. Gitu. Tapi kalau ba'da khaflah ndak libur, ndak boleh pulang. Maka Idul Adha pulang. Lah ngapain di pondok enggak sekolah? Awak muridnya kan mondok duduk sekolah. Awak muridnya kan niat ngapal Quran, belajar bahasa, belajar kitab ya kan, tafaqquh fiddin kan ngono. Oh sekolah iku mek mau entuti tok lele. Aku ya paham ngene iku, paham betul lah. Jadi zaman saya ingatkan sekali lagi, sekarang sudah selesai kan ujiannya. Zaman kembali lagi comeback to Quran. Comeback to kitab, mutolaah yang banyak. Kemudian apa ini ngapal Quran yang banyak. Setoran mulai hari Sabtu besok sudah saya programkan lebih banyak. Nanti Ustadz Lutfi nanti tak calling. Ustadz Quran nanti saya calling. Ya gitu ya. Piye enake? Gak usah mulai habis kaflah ngaji ya piye. Engko nanti Idul Adha paling Idul Adha paling banyak liburnya ya 4 hari, 3 hari. Gak wani jawab melas ngono sawangane jak omong. Ya saya tak musyawarahkan dengan ustadz-ustadz ya. Walhasil itu keputusan saya Kang, jangan protes. Bapakmu nek takok, jok akan cocot, Pak, ngono. Bayar wae sing penuh, aku kirim sing akeh ngono dongakno ngono. Lah saya saran saya kalau ada bapak sampean enggak menghendaki sampean pulang, jangan pulang. Awakmu enggak diharapno kehadirane mbek wong tuwa iku iso sadar ta. Pondok menerima dengan tangan terbuka. Ojo wedi kowe. Ya. Jadi nek wong tuane, "Lah oleh kok mulai-mulai?" Ya nggih pun Pak, ngapunten mboten usah mulih kula salawase sampe entek program tahfidz. Ya ngono sih Kang. Lho kok ngono le tersinggung ta mboten? Masih mboten. Ngono ya. Nek gak oleh wong tuane mulih atau wong tuane gremeng wis gak usah mulih Kang. Memang menyusahkan nih sampean. Omah HP-an doet mutolak agak tahu. Terus Quran gak tahu apa meneh ngapal nyambangi masjid ae yo maghrib tok sawangane gak pantes ngono. Sobo yo tewas. Tapi kok ro yo. Wajahmu ketok nek tekene le. Menyusahkan orang tua, sadar diri lah nek wong tuane gremeng ngono wis lebih baik di pondok aja. Pondok ini menerima dengan kamu ikhlas. Melas anak yang kehadirannya tidak dikehendaki orang tua. Ngono Kang, jadi ini keputusan saya. Kalau ba'da khaflah sampean ambil libur, berarti nanti Idul Adha tidak boleh libur. Libur tetap libur, kegiatan libur di pondok, tapi sampean stay di sini. Waduh bahasa ini. Ya. Nah, ngono jawab sing tegas ngono, semangat. Aku cekak wedi-wedi nemen nggae keputusan iki. Kok sawangane abi sadis iki gak leh mule. Sakno Kang wong tuwa Kang, heh. Golek dhuwit saiki angel, jaman paceklik saiki iki Kang. Dadi sadaro kowe, aja njalu wong tuwa mbek gremeng. Apa jenenge lambene mecucu kaya congore apa ngene iku. Sekarang ini zaman paceklik, awakmu ya sadar diri aja kakan jajan. Duit kewajiban iki disampaikan. Mbok gawe bayar bayarno, aja gawe bayar bayarno nok maksa. Engko repot di kemudian hari wong tuwa kenek maneh, ya kan ya. Wong tuwamu paling sing gak apa jenenge sing kenek maneh, gelem gak gelem ya wong tuwa Kang. Nah kate, wong dhek sing biyen enak ya Kang ya. Anak iku kan gawe enak. Dadine ya njaluk enak ae ngono anake, wis gak mau tahu. Gitu.
Nah, sebelum hafla ini sampean wis entek kabeh kegiatane kare ngikuti remedi apa nrimo rapor dan sebagainya toh. Nah. Ya iku mang genjot Qur'ane, heh. Wis jangan berharap kapan libur, kapan libur. Tak tonyo kon kok. Qobla hafla njaluk libur, ba'da hafla njaluk libur, Idul Adha njaluk libur, Ramadan bablas kabeh. Libar, libur lakon lakar ngono ya, mulih kemulan kuno mbek sarung. Gak usah balik to. Libar aja niru-niru wong-wong iku wis sigancarno ae. Awakmu saiki apa jenenge ngapalo? Heh, diperbanyak. Nanti saya siapkan ustaz-ustaz untuk nyemak. Heh? Ya. Heh? Ngono menjawab iku sing semangat. Kok sawangane melas temen. Bahwa utai kaliku kala dawu sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa qaulun nabi utawi dawuhe Kanjeng Nabi lir rajuli maring wong lanang alati kang aftara mokel rajul fata sedako mongko sedako nabi alaihi ngatasi rajul khut ngalapo sirahu ing tamer fa'at im mongko paring mano sirahu ing tamer ahlaka ing keluarga sira wa qaulun nabi utawi iku khabarnya di sini yahtamilu mirip-mirip apa hadza iki-iki kaulun nabi ma'aniya ing pira-pira makna yahtamilu kang mirip apa ayin takuna entono pal kafaratu kafarat alaman ing atase wong kodaro kang kuwasa menalaiha ing atase kafarat. Satu pengertiannya bahwa kafarat itu hanya wajib untuk yang mampu wa hadza utawi kirajul iku rajulun wong lanang lam yakdir ora kuwasa sapa rajul alal kafarat ing atase mbayar kafarat. Falamma atau mengko nalikane paring hu ing rajul sapa nabi Kanjeng Nabi sayane ing suci-suci wa malakalan paring hak milik nabi hu ing rajul. Faqala rajul ma akhadun ora ana utahe wong suci afkara kang luwih melarat ilahi maring afkara kang luwih butuh ilahi maring tamer minna songko kita faqala nabi sallallahu alaihi wasallam ngalapo sirahu ing tamer fa'at imengko paring mangano sirahu ing tamer ahlaka ing keluarga sira lianal kafarata krono satemne kafarat iku nama takunu angin pestine ana apa kafarat badal fadli sawise luturah ankutihi songko makanan pokoke rajul. Waktaro lan milih sapa Syafi'i Imam Syafi'i liman maring wong karena kang ono man ala misli hadal hali netepi sepadane iki keadaan ayak kula ento mangan rajul hu ing tamer watakunu lan ono pal kafaratu tebusan ala ingatasi rajul iku dainan rupa utang famata mongko ing dalem kapan-kapan ma malaka ora miliki sapa uman yauman ing dina maka faro mongko ora wajib bayar kafarat sapa uman. Jadi teorinya kayak begitu menurut Imam Syafi'i. Babu ma babe, jadi zaman jangan berharap sekarang-sekarang ada libur, ndak ada libur. Quranmu mau mulai meneh mari subuh, eh? Misal meneh cek anggap sih nggak apa-apa lah. Sabtu ya, mulai Sabtu mulai genjot mana Quran, ha? Jadi jangan berharap bisa pegang HP lagi, gak usah DM-DM-an, invet-invetan barang, nampang ya, gak cocok belas. Ambu berambang ada nampang barang. Babuma babe barang jatuh mekoma fis siwak yang dalam siwak leso imi kang wong kang poso. Hadatsana Muhammad bin Bashar, hadatsana Abdurrahman bin Mahdiyin, hadatsana Sufyan wa Nasim bin Ubaidillah, Abdullah bin Amir bin Rabi'ata, annabi qala bi ra'aitu ningali ing sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
ma ing barang la usia orang hitung sapa ingsun ya tasawwaku kali siwakan sapa Kanjeng Nabi wa wote Nabi kuso imun wong kang poso. Kala Imam Tirmidzi wa fil bab ing dalem bab ana Aisyah tasangka Sayyidah Aisyah. Kala Abu Isa hadis wa Amir bin Rabi'ah taiku hadisun hasanun wala malu teng lakoni ala hadana tapi gege hadis inda alil ilmi kula ya rauna ora padha ningali sapa alul ilmi bisiwake klan siwak leso ime kanggo wong kang poso baksan ing bahaya. Jadi ndak apa-apa orang puasa pakai siwak illa anna ba'du ahlil ilmi mung wae sak temene sebagian para ulama iku karihu makruh sok makruhno sengit sapa ba'du ahlil ilmi wa asiwaka ing siwak leso ime kanggo wong kang poso bil udi kelawan kayu ud arrotbi kang teles wakarihu lan sengit sapa badu alil ilmi lahum maring soim asiwaka ing siwak akhiran nahari ing dalem akhirina walam yarolan ora ningali sapa Syafi'i Imam Syafi'i bisiwak lan siwakan baksan ing bawaya awalan nahari ing dalem kawitane rina wala akhirahu lan ora akhirin nahar. Jadi sebagian imam menyatakan kalau akhirun nahar makruh. Tapi Imam Syafi'i awaluhu wa akhiruhu sama. Enggak ada makruh. Wa karihalan sengit sapa Ahmad wa Ishaq wa siwaka ing siwak akhirun nahari akhir nino. Babu ma babe barang jatuh mengkoma fil kukhli ing dalem celaan liso imi kanggu ngkang poso. Adazana Abdullah ala bin Wasil al-Kufi wa adazana al-Hasan ibn Atiyah adazana Abu Atikata anna nasib ni malikin kola jatuh mengkoso para julun wong lanang lan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakola rajul istakat ngerasa loro apa ainaya meripat loro ingsun afa aktakhilu ana toleh celaan ingsun wa ana khalita ingsun iku saimun poso Nabi mata saya ini sakit boleh enggak saya pakai celak. Kala Nabi na'am ya oleh. Kala Imam Tirmidzi wa fil babilan ing dalem bab an-Nabi rafi'in kala Abu Isa hadisu anasin iku hadisun hadis lai sarana pois nadu sanati hadis iku bilkawi klan kuat wala yasihu lan ora sahane Nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadal babin dan kitab apa sayun suci-suci wa abu atika tautai abu atika iku yudha'afu diwilang-wilang apes sopa abu atika waqta lafalan sulan sopalul ilmi fil kukhli ing dalem celaan liso imi kanggu wong kang poso fakariha mongko sengidu ing kukhl sopa ba'duhum sebagian ulama wawwate ba'duhum iku wawwate kaul iku kaulu Sufyan wabnul Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wa roho sulan paring kemurahan sopa ba'du ahlil ilmi fil kukhli ing dalem celaan liso imi kanggu wong kang poso wa wa ta'i ba'du ahli ilmi ku asyak qawlu syafi'i dawe Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i jelas siwak boleh celaan boleh bagi orang yang sedang puasa. Babu ma babe barang ja'atu mekopo ma fil kublati yang dalem ngambung ngesun liswa imi kanggu kang poso ngesun halal kang iki maksudnya duduk ngesun ngesun gone wong ajnabi yang gak muhrim ngawur kon ngesun halal ngesun anake ngesun apa bojone buka duduk anake anake gak apa-apa jelas bojone koncone ya gak oleh pasti gak Ramadan ah kondi gua ah kondi gua gak Ramadan ya gak oleh hadasana hanadun wakutai batu kola hadasana abul ahwasi an Ziyad bin Alaqoh an Amr bin Maimun an Aisyah tanah Nabi sallallahu alaihi wasallam
Karena ono nabi iku yu kabilu ngesun nabi ngambung nabi ing para garwane bisa hari saumi ing dalam bulan poso. Kala dawuh Imam Tirmidzi wa fil babi anu Umar bin al-Khattab wa Hafsah bi Sa'idin wa Ummi Salamah ta bin Abbas wa Anas wa Abi Hurairah kala Abu Isa hadis wa Aisyah ta iku hadisun hasanun sahihun. Jadi ngembung Sayyidah Aisyah. Wa talafalan sulayan sapa alul ilmi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim lan liyane alul ilmi lisaimi kanggo fil qiblat ing dalem ngesun lisaimi kanggo wong kang basa barokhoso mongko paring kemuran sapa badu ashabin Nabi sebagian para sahabat ten Nabi fil qiblat ing dalem ngambung lisaihi kanggo wong sepuh. Jadi yang boleh itu untuk yang sudah tua. Walam yurakhisu lan ora paring kemuran para sahabat ahlul ilmi lisabi kanggo wong sing cek nom. Kenapa? Makhofatan krono khawatir ala yaslama yen ora slamet lahu maring sab apa saumuhu posone sab. Wal mubasaratu tawi jemok kulit indahum mungguh para ulama iku asadu luweh nemen. Jadi yang diperbolehkan tidak ada makruh itu adalah untuk orang yang usia lanjut. Rungokno nek jek enom sahwate jek gede ampere jek kuat ya. Pemene tambah sering ngombe ekstra jus barang ngono. Ya makruh bisa makruh tahrim, khawatir nanti berlanjut gitu kan. Kawitane ngambung suwe-suwe gak kuat. Akhirnya kasus mang sing gandu apa-apa tapi kendel iku mang aja diitbak iku arek iku engko itbak kon. Mari ngambung keterusan terus jima marang lu budal naone kiai ngapunten yai kula wakok dunya yai cek yaine sedako ngawur wakola teman-teman dawuh sapa badu alil ilmi al kublatu tawi ngembung iku tangkusu ngurangi apa kubla al ajro ing ganjaran wala tuftiru ora mokelno apa kublah aso ima ing wong poso mengurangi pahala tapi enggak sampai membatalkan waro alan meningali sapa ulama analis so imi sata meniku tetep kedhe wong kang poso ida malakan nalikane iso ngempet sapa so im nafsu ing nafsune so im ayu kabila ing yento ngambung sapa soim wa idalam yakman alikane ora aman alai ngatasi soim taroka mongko ninggalno soim al kublata ing ngembung lia selamat rapun selamat lau kedu soim apa saumuhu puasane soim. Menurut sebagian ulama lagi kalau dia merasa mampu untuk menahan diri bisa apa ini memoderasi nafsunya ya enggak apa-apa, tapi kalau enggak ya sebaiknya ditinggal. Wa wa taqalu qaulus Sufyan ats-Tsauri wa Syafi'i babu mautai bape barang jatuh meka mafi mubasharati shaimi ing dalem nandangi wong kang poso. Nandangi mubasharo di sini kulit ketemu kulit. Gampangane ngono. Kelon-kelon kang jadi poso-poso kelon tapi gak diapa-apa ngono lho kang. Wah ini bahasanya kok 30 tahun ke atas ini ya. Jadi gampangannya ngono mubasyarah itu nek cara kene kelon tapi ora diapa-apa, nek diapa-apa itu namanya masuk ruang kelas. Ngecet itu, ngecet jenenge. Ngecat itu alon-alon aja cek api cete ngecat blab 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 sak kelas moro-moron
Lio sak jam wis mari, ae cecep opo ya. Ngecat pelan-pelan. Dinikmati masyaallah, masyaallah. Lah ngono. Ngecat meneh lho le kon niku. Hadasana Ibnu Abi Umar, hadasana Waqi'u, hadasana Israilu. Nabi Ishaq wa Nabi Maisarata Naisata Qolat Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yubasiru nandangi Kanjeng Nabi ne ingsun. Lah nek nandangi kan kiye-kiye kan biasa nek manani yubasiru nandangi Nabi ne ingsun. Awakmu yang gak ngerti maknane nandangi dipikir ditandangi ngono. Tambah kacau. Nek cara saiki ya yubasiru ngeloni gak apa-apa ngono. Padha ae kan ya ngeloni wih wih ngono. Ya padha ae wis padha salah wis. Ngene yubasiru demok-demok Nabi ne ingsun ngono. Nah demok tok. Wa te Nabi ku so imun wong kang poso. Wa kana lan ana sapa Nabi ku amlakakum luweh isok mekee sira kabeh li irbihi maring nafsune Kanjeng Nabi. Tapi Nabi itu orangnya bisa menahan diri, kata Sayyidah Aisyah. Hadzana hanadun hadzana Abu Muawiyah tanil amasyan Ibrahim an alqamata wal aswadi an Aisyah taqala Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yuqabilu ngambung Nabi wayu basiru nandangi Nabi wawo ten Nabi ku soimun wong kang poso. Wakana lan ono Nabi ku amlakukum luweh amlakakum luweh isok mekee sira kabeh li irbihi maring nafsune Kanjeng Nabi. Kala Abu Isa tau teki hadis iku hadisun hasanun sahihun. Wa Abu Maisara tau ta Abu Maisara iku ismuhu ta jenenge Abu Maisara iku Amru bin Surahbila Amr bin Surahbil. Wa makna li irbihi aili nafsihi maring nafsune Kanjeng Nabi. Babu ma babe barang jatuh mekopo ma lasya maurano poso iku maujud liman kedwi wong lam yakzim kang ora niat sapa man minal laili sangka wengi gak sah untuk Ramadan, untuk puasa fardu niatnya itu harus mabit. Ada zana isaku bin Mansur nabarana ibnu Abi Maryam barana Yahya bin Ayyub an Abdillah bin Abi Bakr an Ibnu Syihab bin An Salimin bin Abdillah ya Nabi an Hafsah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala manutai sapane wong kulam yujmi ora niat sapa man asyama ing poso qoblal fajri sadurunge fajar fala syama mengko ana poso iku maujud lahu kediman. Qala Abu Isa hadis Hafsah taiku hadisun hadis lana rifu orang ngawru sapa kita ing hadis marfu'an Khalid dan sandarno Kanjeng Nabi ila min hadal waji kejaba sangka iki wajah. Wa qad ruya teman-teman riwayat napa dal hadis annabi an Ibnu Umar apa qaulu dawuh Kanjeng Nabi wa wa ta hadis iku asahul wa sahih. Wa kada kaya mengkene Imam hadis Hafsah ruya aidan Khalid man ruya riwayat napa dal hadis an Zuhri mauqufan Khalid sandarno sahabat wala na'lamu lan ora ngaweru kita ahadan ning mong suci rafa marfu no ahadu ing hadis illa Yahya bin Ayyub kejaba Yahya bin Ayyub. Wa inna ma makna hadangin pastine te maknane ke hadis inda alil almi kulasya maurana poso iku maujud liman kedue wong lam yujmi kang ora niat sapa man asyama ing poso qabla tulu'il fajri sadurunge terbite fajar fi ramadhan ing dalam bulan ramadhan au fi qada'i ramadhan atau ing dalam qada' ramadhan au fi siyami nadrin atawa poso nadar. Jadi tiga itu yang wajib niatnya malam atau mabit puasa Ramadan, mengkodok bulan Ramadan, kemudian puasa nadar. Ida lam yanwi nalikane ora niat sapa wong hu ing Ramadan minal laili sangka wengi lam yujzi mongko ora nyukupi apa saum hu ing wong. Wa amma siyamut tatawu yanapun te poso sunnah
iku fa mubahun mongko mubah lau kedhe wong ayan wiyayan to niat sapa wong hu ing tatawu bakdama asbaha nalikane manjing isuk sapa wong wa wa taqulu qaulu Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq, tapi sebelum makan sesuatu. Jadi mulai datang subuh sampai jam setengah sebelas, jam sepuluh ya misalnya ya. Nah, ternyata kate mangan ya Kang, kate sarapan, sarapanmu digosok mbek koncone, entek belas gak kuman. Wah, daripada muring-muring wis tak poso pisan wis. Nawa itu soma hadzal yaumi tatawuan sunatan lillahi taala, boleh-boleh. Daripada gurung-plok-plok belas mulai subuh sampai ikut. Tapi ya belum makan sama sekali, belum minum sama sekali. Ya semangan mari subuh semangan terus jam songo gurung mangan terus niat poso ya jenenge poso jam songo iku kan. Podho poso beduk. Eling poso beduk awakmu. Poso beduk der-der-der buka. Marono poso neh sampai maghrib. Ditakoki wong-wong, poso le? Alhamdulillah, nutuk, nutuk. Bareng ngono, loh, jare ini poso kon, loh, kula poso beduk. Walah, aku ya kaget tuh arek cilik-cilik jare ini nutuk kabeh. Ternyata poso beduk, aduh aku. Tuwas aku kagum-kagum. Ternyata poso beduk ngeneku, jadi mulai subuh sampai beduk, beduk. Mau apa jenenge buka mareng lu terus nang terus nang jane Kak terus sampai maghrib. Jare iku wis poso jare iki. Hebat, latihan latihan ya gak popo gurung balek gurung sunat. Awakmu wis sunat terus balek iso ngelirik-lirik. Mosok kate poso beduk Kak ya. Babu ma babe barang ja'atu mekopo mafi iftori so'imi yang dalem oleh mbatal noni wong sing poso al-mutatawi'i kang gawe sunnah pembatalan puasa sunnah mokel hadasana kutaibadu hadasana bulahwasian simak ibni harbin ani bini umi hani'in anumi hani'in kolat umu hani'in kuntuwana susun iku ko'idatan wong kang lenggah indan nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ud ya mongko diparingi Nabi bisharobin kelawan minumang fasariban nuli nginum Nabi minhu sangka sarob summana wala nuli ngelungno Nabi ni ingsun fasarib tungumbi ingsun minhu sangka sarob fakultu mongko ngucap ingsun ini satum ingsun iku adnabtu gawe dosa sapa ingsun fastagfir kula aturin jaluk no ngapura panjenengan li maring ingsun Nabi tolong saya diminta mohon istighfar kepada Allah. Lalah po, saya berbuat dosa apa? Saya tadi puasa, tapi jenengan kasih minum ya, eman gak diminum. Lebih baik saya batalkan puasa sunnah saya. Fakola ngendiko kanjeng Nabi Muhammad utawi apa iku daki mengkunu-mengkunu adnabtu kolat imro'akun tuwono sapa ingsun iku so imatan wong wadon kang poso fa'aftar tu nuli mokel sapa ingsun kakola Nabi amin kodoin ono to sebab kodok kunti ono siro iku tak tadi ngelakoni sirohu ing kodok itu tadi puasa sunnah apa puasa kodok Ramadan kolat ngucap sapa imro'ah lamboten kodok Nabi kola Nabi falayaduru mongkoram bayani opo iftar ki ing siro. Oh puasa sunnah tak mungkin Nabi ya gak apa-apa ya meneh jana dina poso meneh nek ngombeku belum tentu ada. Ya pinter kon bengala barokah. Kola Imam Tirmidzi wa fil babian Nabi Zaidin wa Aisyata dasana Mahmud ibn Ghailana hadasana Abu Dawud hadasana Syubatu kola kuntuan yang suniku asma umid dating sun simak abni harbin yakulu simak ahad yakulu ngucap sopa ahadun wong lan ahadu benai ummi haniin salah siji putra lanangi ummi hani hadasa cerita hadis sopa ahad ni yang sun falak itu mongko ketemu yang sun ana yo yang sun afdolahuma yang luwe utama utama ni ibnai ummi hani wakana lan ono sopo ismuhu jenenge afdol
iku Ja'data jenenge Ja'dah. Wa kanat lan ana sapa umuhani inamuane iku Ja'datahu. Dadi mbah wadone Ja'dah. Fa hadasa mongko crita hadis sapa Ja'dah ni ingsun an Ja'dati sangka mbah wadone Ja'dah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku dakhala manjing Nabi alaihi ing atase umuhani fada'a mongko mundut Nabi bisyarobin klan minuman fasariba nulingi nom Kanjeng Nabi sumana wala nuling ngelungno Nabi ha ing umuhani fasaribat nuli minum sapa umuhani fakolat umuhani ya Rasulullah ama ilingo panjenengan ini satemene ingsun iku kuntu ana ingsun iku so imatan wong wadon kang poso. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-saimu tai wong kang poso al-mutatawwi'u kang gawe sunnah iku aminu nafsihi kang dipercaya maring awak dhewene saim insa alamun karep sapa saim soma poso sapa saim wa insa alamun karep sapa saim aftara mokelo sapa saim. Jadi untuk pembatalan puasa sunnah itu ndak ada masalah, terserah dia dilanjutkan apa tidak. Qala dawu sapa Syu'batu fakultu ngucap ingsun lahu maring ahadun mang atau Ja'dah anta ana to sak temene panjenengan iku sami tami danget panjenengan ada ing iki hadis min ummihani in sangka ummihani qala Ja'dah la mboten akhbar wis paring beritani ingsun akhbar wis cerita hadis ni ingsun sapa Abu Shalihin Abu Shalih wa ahluna utai keluarga kita iku anumihani in sangka ummihani wa rawang riwayataken sapa Muhammad bin Salamah dal hadis sange ki hadis an Simak bin Harbin qala Simak an Harun bin binti ummihani in an ummihani in wa riwayatu Syu'bata iku ahsanul bagus agada kaya mengkene riwayate Syu'bah. Haddatsana Mahmud ibn Ghailan anna Abi Dawud qala Abi Dawud aminu nafsihi ing lafat aminu nafsihi wa haddatsana maghairu Mahmudin saliyane Pak Mahmud wa Nabi wa Dawud wa qala dawu sapa ghairu Mahmud amiru nafsihi. Jadi redaksi hadis kalau riwayat dari Imam Mahmud tuh amiru nafsihi, kalau dari Abu Dawud aminu nafsihi ala syaki au aminu nafsihi aunya itu ala syaki nuduhno ragu-ragu wa kata kene mengkono-mengkono Abi Dawud ruwiat diriwat noba dal hadis min ghairwat jin songko saliani wa iki-iki wajah min ansu bata songko subah apa sing diriwat no aminun au amiru nafsihi ala syaki netepi ragu-ragu. Ya dua-duanya disebut karena syak. Qala dawu Imam Tirmidzi wa hadis ummihani fi isnadihi ing dalam sanate ummihani hadis ummihani maqalun utawi beda pendapat. Wal amalu teng amalna alaihi ngatas hadis ummihani inda badil alil almi. Munggui para ulama min ashabin Nabi sangka para sahabat Kanjeng Nabi wa ghairi mliyane ashab annasaima satemene wa annasaima iku ya khabarnya wal amalu utawi iku annasaima satemene wong kang poso al mutatawi akang gawe sunnah iku ida aftara nalikane mokel sapa saim ya fala qadha amangka ora ana wajib qadha iku maujud alai ngatasé shaim illa yuhibba kejaba yen to demen sapa shaim ayak dia yen to ngaudoni sapa shaim hu ing saum boleh-boleh mengqadha puasa sunnah hukumnya sunnah wa wa ta qauliku qaulu Sufyan Tsauri wa Ahmad wa Ishaq wa Syafi'i bab siyamil mutatawwi'i utawi kebab posone wong kang gawe sunnah bi ghairi tabyitin kelawan tanpa nginep no niat. Untuk orang yang puasa sunnah tidak wajib
memalamkan niat sebelum fajar. Hadatsana Hannadun hadatsana Waqi'un an Talhata bin Yahya an ammatihi sangka bibine Talha rupane Aisyah binti Talha an Aisyah sangka Sayyidah Aisyah umil mukminin qalat Aisyah dakhala manjing ala yang atas ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maning dalam siji dina faqala nabi hal indakum manata iku ing dalam ngarsa sira kabeh saeun unta suwi-suwi kala taisa kultu jawab ingsun la mboten nabi kala nabi fa inni zatum ingsun niku saimun wong kang poso seperti sampean tadi. Jadi nabi masuk ke dalamnya Sayyidah Aisyah tanya apa ada makanan. Mohon maaf nabi enggak ada apa-apa. Ya wis enggak apa-apa saya tak puasa. Hadatsana Mahmud bin Ghailan hadatsana Bishr bin Surri an Sufyan an Talha bin Yahya an Aisyah binti Talha an Aisyah ummul mu'minin qalat Aisyah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya di rawuh Kanjeng Nabi ni ingsun fayaqulu mangko dawuh Nabi aindaki ana ta ing dal iku ngersane sira wadon goda unutai panganan ada makanan Aisyah faqulu mangko jawab ingsun la mboten Nabi fayaqulu mangko dawuh Nabi ni satum ning sun iku sa imun wong kang poso qalat Sayyidah Aisyah fata mangko nekani ni ingsun sapa Kanjeng Nabi yauman ing dalem suci ning dina bakul tu ngucap ingsun ya Rasulullah innahu satum nek lakuan iku kot uhdiat teman-teman diparingi hadiah lana maring kita hadiatun hadiah. Satu ketika Nabi datang ke dalemnya Sayyidah Aisyah dibilang ini tadi ada oleh-oleh. Kala Nabi wa maiku apa yautai hadiah kala taisa kultu ngucap ingsun haisun jenang. Kala Nabi ama ilinga sira kabeh ini satu meneng jeniku kot asbahtu teman-teman mancing isu ingsun iku so iman wong kang poso kolat dawu sapa Sayyidah Aisyah summa akala nulindahar Kanjeng Nabi jane aku iki mang poso tapi jenenge kok waduh ya saya ayo angkola boisa dadi sunnah sanun babu ma babi barang jatuh mengkopo mafi ijabil kodo ieng dalem majibno kodo ala ingatasi saum. Ini menurut sebagian yang lain. Adazana Ahmad ibn Manin, adazana Kasir ibn Hishamin, adazana Ja'far ibn Burqana, anis Zuriya Nurwatan Naisa, tangkola Naisa. Kuntu ana sapa ingsun ana ingsun wa Hafsah tulan Sayyidah Hafsah iku saimataini wong wadon kang poso karuni fa'uridha mongko ditawari lana maring kita apa ta'amun panganan istahaina kang kepencut sapa kita hu ing ta'am. Tiba-tiba kita sedang puasa ditawari makanan aduh pingin banget fa'akalna mongko dahar sapa kita minhu sangka ta'am. Faja'a mongko tu mongko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aba darat mongko cepet-cepetan ni ingsun lahi maring Nabi sapa Hafsah tu Hafsah. Fakanat mongko ana sapa Hafsah iku ibnatu abiha, anak putri bapak e Hafsah, anak mam, anak papa ngono Kang. Dudu anak mama, anak papa. Jadi Sayyidah Hafsah itu anak kesayangannya Sayyidina Umar. Faqalat Hafsah ya Rasulullah inna satumna kita iku kunana kita iku saimataini poso karone fa'uridha mongko ditawarna lana maring kita apa ta'amun panganan istahaina kang kepingin kita ing ta'am fakalna mongko mangan kita min husangka ta'am qala nabi ikdia ngodo'ono sira loro yauman ing dina akhir kang liya makanahu dadi gantine saum. Ya harus diganti nanti hari lain kodok ya puasa sunnah Nabi ya kodok. Nah ini dalilnya untuk ulama-ulama yang mewajibkan kodok pada pembatalan puasa sunnah.
Qala Abu Isa rawang ngatakan sahabat Shalih bin Abi Al-Adhar Muhammad bin Abi Hafsah dan hadis yang hadis dari Zuhri an-Nurwata an Aisyah misla hadas patani ki hadis Hafsah wa rawang ngatakan sahabat Malik bin Anas wa Ma'mar wa Abdullah bin Umar wa Ziyad bin Sa'd wa ghayru waqidin min al-khuffat isangko para ahli hadis dari Zuhri Aisyah ta mursalan alaih mursal walam yadhkuru lan ora nuturna sapa khuffat fihim dalam hadis an-Nurwata wa dawta hadis iku sahul wa sahil yan nau krono satmene hadis iku ruya diriwat napa hadis Ikan ibnu Juraidin sangka ibnu Juraid kala ibnu Juraid sal tu takon yang senat Zuhri yang Imam Zuhri bakul kul tunggu capa yang sun lau maring Zuhri ahad dasa ono cerita hadis kaing panjenengan. Sapa Urwa tu Urwa Aisyah ta sangka Sayyidah Aisyah kala dawu Zuhri lam asma ora medanget yang sun min Urwa ta sangka Urwa. Fi hadza in dalam ke hadis saya aning suci-suci walakin yang pasti neng sun iku sami tumedan teng sun fi khilafat Sulaiman bin Abdul Malik ing dalam ke khalifah Sulaiman bin Abdul Malik min nasin sangka menungso an ba'di man sangka sebagian wong salah takon man Aisyah teng Sayyidah Aisyah nadal hadis sangka ke hadis Adasana cerita hadis naik kita bidalika klan mengkuno hadis sapa Ali bin Isa bin Yazid al-Baghdadi adasana Rauhu bin Ubadah an Ibn Juraidin pada karo mengkuno turna Ibn Juraid al-hadis yang hadis wa qadzaba teman-teman bicara sapa kaumun kaumin ahli al-almi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim liane para ashab ila dal hadis maringke hadis para au mongko ningali sapa ahlul ilmi ala ing atase wong al qada ing qada daftar nalikane mokel poso sunnah sapa wong wa wa taqal ku qaulu Malik bin Anas dawe Imam Malik bin Anas kalau tidak salah Imam Abu Hanifah juga mewajibkan ya dua kalau enggak salah Imam Malik sama Imam Abu Hanifah mewajibkan puasa sunnah itu kalau dibatalkan di tengah jalan juga harus qadha. Babu ma babe barang jatuh makoma fi wisali Sya'ban ing dalem nyambung bulan Sya'ban bi Ramadan kelawan bulan Ramadan. Iki telat hadise Kang ya. Wis Syawal katentek, wis entek ya. Hadatsana Muhammad ibn Bashar, hadatsana Abdurrahman ibn Madian an Sufyan an Mansur an Salim ibn Abil Jadi. Nabi salamat dan umin salamat dan qalatum salamat mara'a itu orang yang ngaling sunnah Nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bahasa Nabi syarwain yang rangulan semutat Nabi ini kelan nulilah syabana kejoba syaban wa ramadhan dan bulan ramadhan Waqad ruya teman-teman diriwayat nopo adal hadis iki hadis aidan halimani an Nabi salamat dan Aisyah dan Nazat dan Aisyah Qalat Aisyah maru'aitu orang yang ngali yang sunnah Nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyahrin yang dalam mulan aksaro kang ngakeh ngakeh no sopo kanjeng Nabi aksaro kang luyake apane siyaman poson imin gusong ko kanjeng Nabi Fi Sya'ban yang dalam bulan Sya'ban karena kang ono sopo Nabi ku yasumu masani Nabi hu yang Sya'ban illa kolilan kejobo kecedidik Balkana kembali ono Nabi ku yasumu poso Nabi hu eng Sya'ban kulluhu kullahu ya sekabiannya Sya'ban Hadasana Hannadun Hadasana Abdan Tuhan Muhammad ibn Amrin Hadasana Abu Salamat An-Naisyah Tanin Nabi Bidalika Kelan mengkunu Siyamu Sya'ban kullih Waruyalan diriwayat Nuhan Ibn al-Mubarak Yana Usatun Ibn al-Mubarak Kala Ibn al-Mubarak Fi hadal hadisi Wa utawi hadisi kuja Wa utawi hadisi kuja Izun menang fi kalamil Arab Yang dalam omongane wong Arab Ida soma nalikane poso wong Aksara sahri Ing akake poso Akake wulan Ayu kola ento diucap no soma poso wong Asyahro ing saulan kulau sekabiane sahar Jadi dalam istilah budaya kalam orang Arab boleh orang disebut somas syahrokullah
Padahal tidak semuanya. Jadi cuma kebanyakan puasa mayoritas dari hari-hari bulan itu. Nah, itu boleh disebut shomash syahrakullah. Wa yuqalu lan den ucapno qoma jumeneng sapa fulanun fulan lailahu ing dalem wengine fulan ajma'a khalis kabehane kelawan sekabehane. Waduh, enggak pernah tidur tuh kalau malam. Bukan berarti enggak tidur. Ngana. Wala allahu, aduh percaya kok mulesnya. Wala allahu menawa-menawa satemene wong kota asya mangan sore sapa wong wastagola lan ketungkul sapa wong bibadi amri klan sebagian urusane wong. Kaanna ibnul mubarak kaya kecatemne ibnul mubarak iku ro'ane ngali ibnul mubarak kilal hadis ini yang karu-karune hadis loro muttafiqo ini halih nyocoki karune yakulu dawu ibnul mubarak inna ma ma'na dal hadis yang pasti ini makna niki hadis anna uzatemne wong kok ana wong iku yasum poso sapa wong aksara sahri. Saya ulangi, innama makna hadal hadis satemne hadis satemne makna niki hadis iku annau satemne Kanjeng Nabi ku kana ono nabi ku ya sumposo nabi aksaros sahri ing akake wulan mayoritas bulan Syaban dipuasai tapi tidak semuanya. Qala Abu Isa Qadrawa teman-teman ngriwayataken sapa Salimun Imam Salim wa abrubani Abu Nadri wa ghairu wahidin hadal hadis Nabi salamatan Aisyata nahwa riwayat Muhammad bin Amr wallahu alam bisawab salima asad ana ila hammam.